Cangkemmu. Halo. No. Kowe kok nek saben bengi nek awan ra selo to. Ya sok selo sok ora. Apa arep nyelake to, Mas? Nyawa. Wis iki ya tak meneng wae. Kene Mas. Nesu, Tak nesu. sentor sik Mas. Tak openi kok Mas. Kona. Alah. Ora saya. Iki. Kasih. Goro-goro. Lah iya aku ki mergo ngerti yo. Heeh. Ngampet to mesti. Yo, ora krungu gar nyang. Ayo nyang mburi. Ayo. Wes sampean kene wae. Kemangan. Kona. Mas iki ora nganggo jenggleng to? Ora. Oh, kontes bowo. Tak pikir nek nganggo jenggleng. Nanti Mas arep pancang-ancang lek mumbul. Timbangane turu sore-sore. Iya, Mas. Timbangane turu sore. Iya. Kosek. Iki gur tunggale wedokan petruk. Iki bocah nyenil ketok ya petrukmu ya pol. Bocah. Ono kok nyamene kok wis Kleru. sing bener coba balanono. Kowe matur balanono gek anu nyang wae. Ora apa-apa. Ya coba. Timbangane turu sore-sore. Timbangane turu. Timbangane. Lah piye to Mas apa aku kleru lho kok ngomong. Alah. Kan dibolan baleni gen kepenak ngono lho Mas. Ngadinah iki jebule yo iki oh yo ketoke ayu jebul ya pekok kowe iki ono kok ngono sing kaya aku ki lho tinimbang turu aku dadi melu kleru ta kok ngono kuwi to iki tenanan kok ayo ketuane Kene Mas. Mas WC kene. Aku wae genah bener. Udah menang ketuane wae genah kok aja sembrono ayo Menggening jam cita mulai. Timbangane turu. ya gur tunggal iki yo nan Loh. ora ngono lho cah Lah kepiye? tinimbang do turu sore. Wis nganggo meneh. Ora nganggo. Ayo tindak daleme Pak Parti. Do nonton Campur sari. karo do turu. Kan jelek kok. Iki anu bae. Do anu kok mbok wong ki sing demenake kok aku ki lho. Lah aku ora kepiye to Mas. Ki mergo Yo, sing ungu. Yen memajang. Iki gara-gara turu iki. Mas, kene to, jenengan ki kene wae cerahku wae kok ndak disio-sio. Iya. Ning kene wis pokoke Aku aman. pancen tresno siramu. Aku ya kok Kang Mas, senadyan rupamu kaya WC. Wis Yen memajang mung karo janur kuning Cengkok Jawa Timur. Elok men lho. tak kudange Pak Pardi. Sing ganteng Ndi? dhewe. Iya. Sing bagus dhewe. Aku ngerti. Gintang. Beb. Aku ngerti mulane Rina sing digudang Pak Pardi aku ngerti. Lah piye Apa? Mas? Pak Pardi kan tukang jahit. Eh. Sesuk barbayan mesti jahit kerene bocah iki. Iki genah iki. Ora dikon jahit kok. Nah, Akon ngobras malah. iki jadho sembrono. Kembang wae weton. Gunung. Coba iki sing cilik tur saru ki ngarep kene ayo gak ono. Iya, Ki Tom, bengok sing bawa sing apik. Ayo. Pacitan. Ora iso plenteng. Ora iso tak
potongi gelungamu kowe kok. Ayo. Ora apa-apa, Mas. Aku Sik. pilih mbok potongi gelung aku. Lah iya kok. ora sih diucak-ucak ben. Mas, kowe kok sembrono? Iki ki mustaka lho, Mas. Suaramu Sampeyan ki ben ngerti to? bening. Gelung aku ki ndek dinyang 40 juta. Lho. Kok 40 larang juta. meneh? Sak ndase. Oh, lah nek ngono wingi ares iya. Wingi Iya. ares ki pipone ya dinyang 20 juta ora dikekke. Pipone Mas Aris Pipone kuwi. sing gudut kuwi dinyang 20 juta ora dikekke. Kok elok men, Mas? Asem ki mesti tekan aku elek-elek terus to. Aku rene iki mah meng ngono kan nggon sembukan, pace, kari dhewe perih, sakit hatiku. Terus ngomong, seniman ki ora tok gampang nesu Heeh, ya. nek seniman nesu kuwi ngono bubar. to. Seniman ki Wah. kudu guyon. Ora entuk nesu. Ora kena nesu. Nek ngono gandeng ki masing Dadi jenengan ki dikapak-kapak ku ora kena Oh, lah nesu. iya, gandeng ki Paribasan didak-idak ya ora kena nesu. ngono. Oh, Ya, Mas, ada- coba kek mapan. Yo didak-idak Ditawarin bareng-bareng yo. Sakake. Iki mau Ayo yo pacitan ya. pacitan sarwi wah bisik apik Piye, Sing Bang? ngendika wis iki bapak niki kok kowe pakai awake dhewe sing salahne ya. Hah? Sing ngendika ki bapak iki kok Bapak. ya sik rawuh iki. Lho Mas, Bapak Mas sing to. ngendika ki bapak. Lah dadi kowe nek nesu ya aja nesu karo kene kok Sing ya. kene to sing riki gek mangan malah ora kok ben imbang dadine jenang Taut panas saya. Niki gur kemekelan rasa nyuwara. iki. Ora. Anu we, wis we. Panas udan. Parian ya? yuk Parian ya. ya apik Duit selawe. duit selawe ditambah 1000. ditambah 1000 Muga-muga mantene urip tentrem rahayu. amin Parian sing apik ngono kuwi rantuk saru-saru. Amin. Panas udan aling-aling caping gunung. Sing wedok bengok misoa ya satu. ro lu Misowa camping gunung. Yalah ya Mas, yalah ya Mas. Maneman, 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 maneman. eman. Piye sing abang iki? Hanatian wadon sarta lanang Handatian wadon sarata lanang inumane banyu Katur para pinisepul sedaya lagunipun Caping Gunung muga-muga ndados narna ing penggalih lan saestu nyuwun donga pangestunipun putra wayang ingkang tansah nguri-uri budaya Jawi menika saestu pangalembana panyarwe kantu-antu kersanipun kula sak kanca sang saya ngrembaka nggenipun gegulang budaya Jawi. Lagunipun Caping Gunung saking kanca-kanca Guntur Madu. Campur sae ringkes mangga.
Ya. Bersama konco-konco Saiku studio syuting juga video syutingnya dan ditemani juga dari teman-teman Mutiara Sound System Wonogiri. Dek zaman berjuang juara kelingan anak